Gatotkaca. Wonten timbalan ing Adawuwa. Antarja wonten timbalan. Antasena. Piye, Pakdi? Antasena, piye? Mbone tak timbal iki padha karo kakang-kakangmu kuwi lho. Awakmu ing Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena, piye, Pakdi? Lho, ora penak to? Ora penak, ora apa-apa, sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe ya piye, Pakdi? Karo si wong Ndarawati ya piye, Di? Karo Bapak Janaka ya piye, Lek? Wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbok ya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Dipresani piye akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nyeluk aku Pakdi iki rasane kok ora memper, dimemper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondane ngerti apa wigatine wong tuamu? Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten mangertos. Malah nembe menika para putra kempalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho, Gatotkaca ya ora ngerti. Mboten, Pak. Antarja menapa malih kula. Kula nuwun sewu, mboten ateges kula menika mboten narimakaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi. Menawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca tinimbanganipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon boten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iki. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antasena. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moh omongan. Kok takon? Ora, nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku tak takon karo kowe, bapakmu ning sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuwamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Neklas Dewa mapan ning sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pakdi, ora usah dadak nglumpukke Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pangestumu ora? Lho. Lah kok dadi kowe ngandhake nek ketemu wis rampung ki? Ayo menggo nglegani wong tuwa. Jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngina karo aku, kowe nyepeleke karo aku. Ora jeneng ngina, rasa nesu, rasa nesu. Mengko nek pancen Pakdi kepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning sanggar pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning sanggar pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pakdi kepengin ngerti tenan, monggo aku tak ndodhok korine sanggar pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe-gawe. Yo, kok kusik iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah bumine? Lho, wit-wit kok teng krosak iki nang apa Antasena? Iki nang apa Antasena? Koseta, dirembuk. Loh. Sopo iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko njebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae Pedana. Buta kae Pedana takonono Pandhawa menyang ndi? Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng weruh butane Gren Sumono kok sampean mau maju. Mbok ya maju sik. Lho, sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta.
Oh, lah ora sembodo karo le goleki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka sanggar pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nendi kok dadi jebol saka sanggar pelanggatan? Yo, njaluk pamit. Sing ati-ati, Kang. Pancen aku buta ingkang jebol sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono, buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Wah, dalah. Yen panjen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati dereng aku barat. Kakangne ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong atuhamu Pandhawa tak pateni, tak untal dadi seni-sening wadukku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang. Trima Antarja. Bela pati sedaning para Pandhawa jajalan woh lakon sembur mlonyo awakmu warat. Adine Gatotkaca. Dasar kepara nyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti arep aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah, wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya hartane. Omongane nglirih wae. Sampeyan Pak D Puntadewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padhake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu, Dik, ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep
ngendhake kamurkaning Pakdhe Puntadewa. Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandhingi bobote Pakdhe Darmakusuma. Iya. Pandhawane ndi? Tok pangan po? Ora doyan. Ana endi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi, monggo tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung. Sapa? Pakdhe Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pakdhe, ketiwasan Pakdhe. Waduh! Antasena tiba kowe. Pakdhe ketiwasan, Pakdhe. Kakang Garukaca disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarta disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nendi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dada ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arep ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan nek dodone didak kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantram sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora mung kalah. Lek ku sengit iku dadak sumbar. Lho, sumbar piye? Ayo. Aja mung kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku. Tak suwitani 20 taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa. Lho, butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta wis atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, domongi ngayal ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon nggawa Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Kene tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Musuh kadewatan nggo nyelumbat kambil. Buta pengen tinjong akhirat nyawaku tandang ana Rata Mantura Prabu Baladewa. Ben. Manus baik jajaran Iblis lanat Pak. Ngebelo siramu dereng bacamu. Rata Mantura to tantang Iblis lanat gua. Ayo. Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe biwara? Gedene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Rata Mantura Prabu Baladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugara, Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku Rata Mantura Prabu Baladewa. Sapa? Lek nomor panmu gantena gobokku Rata Mantura Prabu Baladewa. Aku Nalendra Mantura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe nyidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kon tekan kene. Kyai Alugara, Kyai Nenggala, kon namake karo aku nek nganti aku tekan ing pati meguru 20 taun. Cangkeme sapa ngono kuwi? Wah, jan. Heeh. Yo. Panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu. Ayo tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengin tinjong akhirat nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa.
Edian Antasena. Nggih. Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Wuku arep piye? Mati dening Alugara. Dibano legane atiku. Wedian. Ampuh tenan. Lagi iki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugara Kyai Nenggala. Digdaya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugara Kyai Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok padake bendho. Wuku arepe cek. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah Samurana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah Samurana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adikku Ndarawati iblis aku. Dimas minggiro tak patenane butane Dimas minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelaning lair tok ning batine diasah nek keprigelaning lair kepinteran ning ora disertake ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa kualat. Apa tenan? Weh diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik kualat to. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah domong-omongke. Oh nggih anak-anakmu dhewe kok ora entuk domong-omongke. Nang ngene iki rak jelas. Ngene iki rak cetha. Pakdhe wujud kaya ngono sebabe apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgirinata. Lho, kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggep salah. Weh lah njaluk kosik. Kaya aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom pengpengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata caraning kayiwangan kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungso iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pakde? Ngamarta tunggunen Gatotkaca, ngamarta reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatriyanmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adikku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pakde, nggih ngestaken dawuh, nggih ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedene kaya ngene tak nggone gulung kayangan ning ati.
arepa piyaine meneng. Arepa piyaine iki ora tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pak Di Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mula nek nesu dadi buta gedene ra jamak-jamak. Iya Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora mung gasah kepinteraning lair tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to Kang? Iya. Ora Antarja barang kuwi. Le digdaya wong mbahmu ki rajane ngula. Wah, nggone nesu kok Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa Naga iku masamu ora ana sing ngalahke apa? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengawalamane iki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok nang ndi? Lali aku wis suwe banget kok pisan. Mula yo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darma Kusuma. Ya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping samirana dom sumruping banyu telik Mangindrajala ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwih-luwih aja nganti ana mungsuh ing Kemarajal saka Sela-selaning Garu. Iya Dimas. Ning apa ora nglangut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma monggo punden Pandhawa diboyong mirang kayangan. Kowe ora ngerti tok. Ayo tak kanthi neng arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Ya Dimas aku ming kari manut. Ya Kang, nonton ora Kang? Nonton. Ya. Ana sasmitaning sun jagat wasisaning Upadara. Paman Mlasa Jenar dadosaken kagiat raosing manahipun ingkang putra Ngastina dene Paman Harya Sangguni Popo Mremban Durna kepareng sumusul dhateng ingkang putra Ngastina wonten ing sanggar Planggatan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimatku longgir sesembahan kula wonten ing Madyapada. Anak Prabu Ngastina estunipun kuwatir raosing manahipun ingkang bapa ing kepatihan sasampunipun Maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar Pelanggatan mongko tumuli mboten medal saking pamelengan ngantos pinten-pinten dinten laminipun mila tumuli kula rembagan kaliyan Kakang Mremban Durna ingkang wigatos kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa Maduka anak Prabu Ngastina. Nedhengipun ingkang putra Alampah Tapa Brata teka kadingaring dene Paduka anak Prabu nglampahi Tapa Brata menapa ingkang jinangka. Lha nadyan ingkang bapa ing Sukalima semanten ugi nggih. Kula cumadong dawuh. Menapa to sababipun dari Paduka anak Prabu Ngastina mapan wonten ing sanggar Pelanggatan tumuli Alampah Semedi menika menapa ingkang kajangka lan gadhahi gegayuhan menapa kepareng ambah bareng ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima nggih. Durna wonten dawuh Paman Harya wonten timbalan kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar Pelanggatan wonten ingkang dados gegayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepengin nyuwargaaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candradimuka kelunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembuhandini. Lamban menika ingkang dados sarana Kanjeng Paman Prabu Pandhu mapan wonten ing kawah Candradimuka. Lajeng kepareng Paduka nuwun sewu menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sakmangke ingkang Paman saged mapan wonten ing kasuwargan. Oh inggih, Gen. Menapa lekas Paduka ing atus mekaten menika nyengkuyung dhateng gegayanipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa. Anggenipun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing kasuwargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula.
nanging panjenengan prisa piyambak rina panteraning dalu ingkang kula gayuh kejawi kula menika saged nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi bathang menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem mboten badhe jenjem tuwin mboten badhe jenak miwah kepenak anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina mila gandeng samangke Pandhawa nedheng lampah tapa brata kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata supados samangke kasendalo mayang babar pisan para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi ditelo mekaten cocok kaliyan menapa ing sampun kula aturaken lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngastina. Kula saged ngupamakaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun. Paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados Nalindra ing Ngastina. Semanten ugi Kang Bapa ing Sokalima, Nger. Menawi tetelo gegayon paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyengkuyung. Mugi-mugi menapa ing dados pandonga maduka dhateng ngersanipun para Jawata tinampi dening pangwaosipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngastina saged para dewa anyupet dhateng yuswanipun para Pandhawa dumugi dinten sakmangke menika kemawon, Nger. Badana wonten dawuh Paman Harya Sengguni. Wonten dawuh mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng ngersanipun para Jawata. Menapa sababipun dening paduka paring dawuh mekaten. Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Mangure. Kadang kula Yayi Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten negak wonten Kahyangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Paman Plasa Jenar. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya pinah yo ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk. Nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan. Kacarita rawuhing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Betari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana wae. Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nangandika doh arine ingsun
aning sunwara kudara den kapareng kene oh yang Sarawu Paduka Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Hyang ing dandang mangure tampanana ya kula Duryudana. Lha pundi jimat Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate sengkuni tak tampa gadi lega leganing atiku. Ora liwat pangestu tampanana. Inggih kula tampi. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Dene Paduka Kanjeng Hyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngastina. Hyang kula nyuwun dawuh. Kados pundi pawartosipun anggen Paduka sampun kepareng udaneni dhateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangendikaku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen to dina samengko panyuwunmu ndak aturake marang Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kelawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kelawan Puntadewa supaya timbali munggah ning kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake merga nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kono kena diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ngancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandudewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kulup kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semana kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudaneni panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang apa ing mbok ucapake marang ngersane Hyang Wing Dandang Mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kapuping Rana Madyalaga, besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat. Ragamu dadi panganing para baju barat, sukmamu dadi balaning Betari Durga ing Dandang Mangure lho, Nggir. Pawan wonten dawuh. Dos pundi? Pun disaguhi mawon. Wong mati niku sesuk krasa napa? Perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani, dijangka-jangka kaya ngapa. Wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka. Tumrap kula neraka le swarga niku rasa digagas. Panjenengan sampun kirang menapa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Derajat pangkat boten kirang bebasan Nalindra Sugih Banda Bandhu. Sugih Banda Nalindra ingkang Sugih Brana Picis, Sugih Bandhu Paduka menika Nalindra ingkang Ngaba Balaraja. Sinembah dening para Nalindra sak jagat. Kasuwargan sampun rinegem wonten ing asta Paduka nalika sugeng wonten ing alam padhang. Perkawis benjang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula nuwun sewu menika petanganipun benjang menawi sampun seda kemawon nggih. Nggih. Menawi dra mekaten Pandya Betari. Piye kula Duryudana? Sineksen jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing kayiwangan Suralaya. Pejahipun Duryudana benjang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga. Ragane Duryudana menggo bancaan para baju barat. Patobat dagat nekseni lho Nger Duryudana. Menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina, Pandya Betari ing abdi pun pate Sengkuni uga upata kados mekaten menika. Tobat Sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat. Nanging nadyan mrapteng delahan kowe tetep tuntat karo laku jantraning Duryudana. Syukur yen ngono aku nekseni Sengkuni. Kakang Drona, pripun Dewate? Sampeyan sumpah mboten. Ketoke kok mboten ketoke. Neng ngonten sampeyan ora lahir batin. Lho, perkara kadonyan niku beda Dipati. Sampun ngantos meksa dhateng kula. Ora usah ndadak mbok peksa Patih Harya Suman. Kabeh kuwi
duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih ngestaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko Rameng Puntadewa ingkang ditimbali ana ing Kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacah uga tinimbalan sowan ana ing Kayangan Suralaya. Mula dina iki Ngamarta komplang. Ngamarta suwung ora ana sapa-sapa. Ora ana ingkang lenggah dampar negara ing Ngamarta. Mula kang sangka kuwi aja nganti Ngamarta iki tiba ning tanganing para Nalendra sakliyaning Duryudana. Ngamarta kukupen ger, kukupen lenggah ana kowe minangka dadi Nalendra. Negara Ngamarta lan Ngastina dadekno siji. Yo, setaken dawuh. Paman Bloro Jenar. Wonten dawuh. Dinten samangke kula aturi ngetabaken para sata Kurawa. Ngamarta dados setunggal kaliyan negari Ngastina. Diblengket dadekke siji. Mumpung Pandhawa mapan ning Kayangan Suralaya, nek ngestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dinten iki uga mang budal ngetapake para sata Kurawa. Salajengipun kula nengga dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora usah ndadak walang ati kang dadi penggalih mulya kula putuku cah bagus. Eyang modandang mangure bakal ngawat-awati laku ning para sata Kurawa ngene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe ora usah ndadak jengkar saka dampar. Ora usah ndadak njumangkahake suku ngrembyahake asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan apa kang dadi penjangkamu? Nggih, ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake laku ning para sata Kurawa watawatana ya Kumbayana. Oh inggih ngestaken monggo sareng kalian kula Pandya Bathari. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya
nanggana magawe gelar irawang ngaglah nggergancang kaya ndo mentang kaya gendhewa ora pangling ki anakku lanang Antasena. Heeh Pakde. Pakde Kartomarma ya dasar para nyata. Antarja inggih wa kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera rontek tumbake nganti kaya jati ngarang. Arep tindak ndi Pakde? Antasena piye? Wale-wale apa? Lakuning para sata Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Goroh kowe. Iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngreksa negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrondani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen bener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to Pakde? Ya ora. Merga krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta komplang. Ngamarta komplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian, lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku. Aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali, aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa nggone bakal mlengket negara Ngamarta. Mestine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngreksa negara Ngamarta. Nek ana wis sing arep gawe rusak, gedine bakal mbedah negara Ngamarta. Kena mbedah negara Ngamarta ning iso mbedah dadane Antasena. Wah, dalah. Wah, piye? Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo pakdemu sing tak wedeni apamu? Ora minggat tibantanganmu kene marganing patemu. Aja mboko sisi, kroyoken Kurawa legane nganti ora bakal tak tinggal ucat. Terus sih Mas ya. Tenagane ngedap-edap ayo. Mati. Mati. Oh, wah. Woi. Oh, awas. Woi.
Yo. Cocok tumbak jebol dadamu. Mrene. Maju le, aja mundur. Aduh. Caedan. Maju perang kok malah mundur nibani makne cilik. Coli man. Coli-coli. Ula cengojo. Ora sengaja maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kaltomalmo Kakang Cultayu. Heeh. Jale sampeyan niku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Ka iso muni ngono. Sampeyan sik ngomongi kulawa nek ngamalta cuwung coba. Ngamalta laono coba-coba ayo padha diblengket negara ngamalta. Sing umum kaya ngoten mau coba. Aku saka coba. Saka Pandya Betari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Antaséna, Antarja, Gatotkaca. Kulawa bubal lho kalu-kaluan. Kaltomalmo nggawa tumbak. Antaséna kok ditumbak? Antaséna sambel mledhek kuwi lha apa-apa? Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kaltomalmo candak tumbake disaut duantil nggon lai plek. Suarane mak klothak kula wis modal cah kae. Ngletak candak silahe jebleske lemah bablas. Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Ketemu Antarja. Polo ale Antarja. Kowe maju lekane ajeng gleleng man. Amok cula mlata aja mlata ora ngerti Gatotkaca saka dhuwur nimbles silah kula klothak. Kula glangsal jambak sil candak silah kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe ulih. Sebabe mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntil. Kula munggah dhuwur banget duncalke. Lajeng aja nibani sampean. Okeh papan jembar kok iso pas. Kula lajeng aja. Mesti kowe nembung Gatotkaca. Mbok cumpah.
Ola, jeneng wong gelut niku ora ana kok Kang Cenan. Ora ana, kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lah ana. Candak aku dunjalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo, kula jan ngucap alhamdulillah. Kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cumanggaaken man. Boten sah mlengket ngamalto apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalto isih do ulip kabeh. Antaséna, Antarja, Gatutkaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antarja, Antaséna. Pun ngoten mawon. Hah. Sampeyan didit 5.000. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eteh. Estet. Engko njaluk aku sing bayar. Sampeyan kok ngapuji e. Sampeyan niku wis tau kulawa dikon madhang kabeh tur minggat. Asalahe kok mangkel aku. Pun. Kula njaluk sing, Man. Heeh. Kalih. Obat. Lho. Niki lho, diantem Gatotkaca timbles menyonyo. Nyo, tampanana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Loh, iki kleru ndeng ki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Kaya keri nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Kumatak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Muk susu Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Sumbari. Oke. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Lho, sapa wae, Man? Antasena. Wah, nyuwun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Rawani merga bocahe ndugal kewarisan. Tur dasare Antasena niku diayomi dening para dedewani. Mula nek kula mungsuh Antasena nyuwun ngapura kula ora wani. Liyane Antasena, Man. Liyane Antasena. Antarja. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarja loro ora wani. Memergane Antarja niku nuwun sewu niku mbahne rajaning ula. Nek nganti kula wani karo Antarja nesu wadul mbahne ula sak donya dikritke goleki kula kabeh. Kula madang ketemu ula. Kula turu parani ula. Napa mboten gegerisi? Oh iya. Lah nggih, mula nganggo pikiran nek arep gelut nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, modar tenan. Ah iya. Loro kuwi ra wani. Ra wani, Man. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Man? Gatotkaca. Nah. Lah nggih telu niku kula ra wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nek wonten wedok, Man. Oh. Ana meng wedoke aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang-ngang salep. Ora. Senengane ta. Amo Suramrata Jayamrata mamang semikir trajalan. Monggo nggawa plinteng tak plinteng kae. Mlaku kok yak-yakan. Makne jenenge disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena? Piye, Pakde? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku meng ngelegani mak cilik Sengkuni. Aku didhawuhi supaya ngajar kowe, ning jelas aku rawani to. Ha iya.
Mula aku etok mrene. Heeh. Aku tak takon Karo kowe. wah aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki malah ngampet tambegan aku. Santai wae. Papa pancen aku omongane kok kaya ngene. Aku arep takon. Sing nguncalke Durmagati Wasa wae. Kakang Garukaca. Tulung aku tak ketemu karo Gatotkaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Engko nek kebablasan lah mula aku tuntunan. Gatotkaca kon mrene. Ya. Kakang Garukaca. Heeh. Goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Embuh. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mungsuhe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Entase no. Piye? Oh, kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca, kowe iki rasa kuwatir. Mama, Tratap. Tratap ya aku. Ya wis kowe ngono wae. Siwa. Heeh. Kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak. Tatak dangdut. Ora. Karo Gatotkaca kok ngerti dangdut. Tak tampa. Inggih. Sing nguncalke Durmagati mau. Kula Kok iso bener Sengkuni? pancen kula paske. Nah, Gatotkaca, Wonten dawuh. aku njaluk tulung, aku tulung gawanan mumbul terus uncana penerna Patih Sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin teklek. Oh iya. Karo tak nggembol Maejan, men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske Patih Sengkuni tak tinggile cengele. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kayane yang Patih Sengkuni. Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idep isin pendak-pendak ming kongkonan. Njaluk ngapura telakku sok kongslet. Oh iya. Tulung. Tulung. Uncana Pasna Sengkuni. Oh iya, saken jauh. bergoyang. Mabur duncake kok bledek. Aduh. Bledek. Cit. Nan. Cit. Nan. Mrene nggir. Ya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa? Gatotkaca, Man. Asli sumpah. Gatotkaca. Kowe dikapake Gatotkaca tanpa taliwara. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula diga munggah. Terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean.
Kusik, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak iki cara ngendi? Iso bledek. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget kondur, aku wis mlayu ngulon, kowe melu ngulon, aku mlayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatotkaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah. Kula niku jane arep niba, ngulon wae ngajeng niba. Ning kok kaya ana kekuatan sing ngenggokke kula kok kaya ana bisikan cengel ngoten niku. Bisa ilmu hitam. Wedhus ya. Asli man, mboten goro aku lho. Dadi Gatotkaca sing nguncalke kowe. Nggih man, gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani daksya karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatotkaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek Patih Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitno ngati-ati. Seka dhuwur clorot-clorot bacok modar. Yang Patih. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nggih. Wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane Yang kula, Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku njaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi tak walese. Nggon bun-bun ya nggih, nggon bun-bun. Men jemblong, men modar wong. Menika putra panjenengane ora peduli. Aku ki diwaneni karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba. Iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tungkakku. Lho niki ngesaken dawuh. Iblis. Cit, ya. Ngerti nek arep tak bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat wis tamat niku ping kula kan. Dadi kula ngerti papa semon panjenengan arep mbales warpura niku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak crek. Mungsuhe bendho. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Nah iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke.
kacarian putra lamun kawekasan risang geni maya Wisnu Pradenta Kang iya Dimas bener ngendikaning Siwa Darma Kusuma Ngamarta kumplang ki akeh sing padha kepengin ngejeki negara Ngamarta iya mula aja dikendhoni ayo kepara dikencengi nggone ngawat-awati negara Ngamarta yen ana klesak-klesiking kamula ana kekumpukaning para kawling padha glenak-glenik perlu ditakoni Kang duwe karep apa ya Dimas ayo dipageri sing bibit negara Ngamarta Dimas Antasena pun kakang mung kari manut karo kersaning sira Yayi Antasena aku weruh hurup wujude biru ing ora mblerengi loro cacahe monggo akeh-akeh sukma ingkang padha disiksa padha pating jlerit padha sambat njaluk tulung teka iki eneng sukma loro ingkang katon anteng wah iki sapa Atmajaku nggir putraku wong gagah putraku wong jlunet Werkudara Janaka kembar sira wis dewasa kaya mengkono Atmajaku wah Pandhu bapakku oh Manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani wah Madrim Pandhu bapakku ora ana jebul bener apa sing ndarasake sampeyan isih mapan ana ing kawah Kanjeng Ibu Madrim Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul kula nderek jeng ngandika nggih Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janarata Kanjeng Werkudara kembar Marata gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita ulun nyuwun mangapura ulun wis luput ulun wis kleru nggir wong atuwa kita Madrim lan Pandhu wis nyaur lawan piutange
krana srana tapa brataning Atmaja wekasan bisa nyembuh kasuwarganing wong natuamu. Werkudara Arjuna, piye? Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun njaluk tulung menapa pukulun ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing Kayiwangan sirnakna nyuwun pangestu paduka kangge pukulun. Gulung yaksa kekalih wonten ing Kayiwangan Suralaya. Mila bubrah saperangan Kayiwangan krana kinarya gulung yaksa kedadosan saking Nata ngamarta Twinata ing Ndarawati. Kenging pusakaning Dhyana Arjuna Dhyana mung sak glagah babar jatining wujud yaksa kekalih asal mula bukane. Ayo amuk. Cokot tugel gulumu. Cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempenge ra jamak-jamak. Sinuwun sampun sami babar jatining wujud. Kula aturi emut, Ndara. Mas Werkudara. Ya. Yai Panengah. Wah, ndisi mudhun ana ing negara Ngamarta. Yai kadanging pun Kakang. Mbarep piye? Saksuwining siadi mapan ana ing Kayiwangan. Monggo kabar ingkang dak tampa siadi dijemplungake ning Kawah Candradimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candradimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah. Yen Bathara Guru mung nggunakake rasa sengit kelawan titahi tumulini bagi pidana kelawan titah mau, mongko tanpa dosa tanpa luput genining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mengkono Dimas. Ya. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake karo wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa. Babu Madrim lan
Bapa Pandhu wis munggah ana ing Kayiwangan. Wela dalah adikku diadiku Werkudara. Yayi, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon. Dudu aku. Nanging Pandhawa 5 cacahe. Klebu mbarep kakangku. Jlamprong lan kembar kabeh duweni kekuatan anyurung marang wong tuane awake dhewe mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane mbarep kakangku sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa srana ngabekti lawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disuda dosane ing kala munggah ning kasuwargan apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya Dimas. Nyai Werkudara gendhongen Nyai Darmajaya bali marang negara Ngamarta. Wah iya. Njaluk tulung sapa wae. Pandhawa dijangka patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Arsa madange jagat mungup-mungup maning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Ndara. Ya. Pancen bener. Ngendikamu Semar nggih. Mugi-mugi sedaya menika dados kaca benggala. Ya. Supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga nyuwun dhateng pangawasaning Gusti supados tiyang sepuhipun dipun ampunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan ya swarganing donya ya swarganing ngakhirat. Ya. Amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten.
Yo. Tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah. Inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan wantun ngorbanaken menapa kemawon kinarya anjagi dhateng kaleresan lan tansah nengenaken dhateng bebener. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya pinanggiya wilujeng liring sambikala. Mboten manggel setunggal menapa Sura Sudira Jaya ingkang retsuh brasata kamilah Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.